Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumin fid dharain amin. Babu jawazi takniyatir rajuli. Tawiki kubabe oleh ngunyaine wong lanang bi abi fulanah kelawan abu fulanah. Jadi anake nek wedok ya, kanggo jeneng anake wedok. Wa abi fulan lan abi fulan. Wal mar'atu lan wal mar'ati lan kunyai wong wedok bi ummi fulan kelawan jeneng ummi fulan anake lanang wa ummi fulanah lan anake wedok. I'lam ngerti yo ana hadza stune iki kulau yus kabiane iki la hajra ora ono batasan fi ing dalem kene wa katakanna lan teman-teman ngunyai sapa jamaatun kelompok-kelompok min afadhil salafil ummati saking mulya-mulyane umat sing wis kliwat minas sahabati bayane saking para sahabat wa tabi'in lan para tabi'in famim ba'di mongko setengah saking afadhil salafil ummah bi abi fulan kelawan jeneng abi fulan. Faminum setengah saking mengkono iku mau Utsman. Utsmanu bin Affan, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Lau salah sukunan. Tawi Utsman bin Affan iku duweni lau tetep kedue Utsman bin Affan. Salasu tawi telu biro-biro kunan biro-biro kunyah Abu Amr nomor siji Abu Amr wa Abu Abdullah Abu Abdullah wa Abu Laila lan Abu Laila wa minum lan setengah saking afadil salafil ummah iku Abu Darda wa zaujatuhu lan garwane Abu Darda Ummu Darda Al-Kubra sing tua sahabiah bangsa sahabat ismuha utawi asmane Ummu Darda Al-Kubra Khairah wa zaujatuhu Al-Ukhra lan garwane Abu Darda sing meneh yaiku Ummu Darda As-Sughra. Jadi garwane ana sing Ummu Darda Al-Kubra sing siji jenenge Ummu Darda As-Sughra ismuha Hujaimah wa kanat ana sapa Hujaimah Abu Darda As-Sughra iku jalilatul qadri agung pangkate faqihatan iku ahli agama fadilatan tur duweni keutamaan mausufatan tur den sifati bil akli kelawan akal alwafiri sing cemerlang wal fadlilan keutamaan albahiri sing nyoto wa ya tabi'iyah wa ya utawi Ummu Darda As-Sughra iku tabi'iyah bangsa tabi'in. Wa minum lan setengah saking mengkono iku mau Abu Laila. Walidu Abdurrahman bin Abi Laila putrane Abdurrahman bapake Abdurrahman bin Abi Laila wa zaujatuhu Ummu Laila wa Abu Laila tawi Abu Laila wa zaujatuhu lan garwane Abu Laila iku sahabiyani sahabat karone. Wa minum Abu Umamah wa jama'atun minas sahabati lan sekelompok besar songko para sahabat wa minum Abu Raihanah wa Abu Ramsah wa Abu Rimah wa Abu Amrah Bashir bin Amr wa Abu Fatimah Al-Laythi kila ismu Abdullah kila ten ngendika aki ismu utawi asmane Abu Fatimah Al-Laythi iku Abdullah Abdullah ibni Anis wa Abu Maryam Al-Azda wa Abu Ruqayyah Tamim wa Abu Ruqayyah Tamim Iddar wa Abu Karimatil Migdam bin Ma'di Kariba Abu Karimah Al-Migdam bin Ma'di Kariba wa haula'i lan sekabiani kulum yos kabiani iku sahabatun sahabat wa minat tabi'in lan setengah sangking para tabi'in iku Abu Aisyah Masruqul Ajda' wa khala'ikun lan
okeh banget layuh sunah ora ketung. Qala As-Sam'ani ngendikan sapa As-Sam'ani fil ansab ing dalam kitab Al-Ansab sumya masrukon dijenengi masruk mau ya jenengi masruk Abu Aisyah iku dijenengi masruk li annahu kronos dune masruk suriko den colong hu ing masruk saroko nyolong hu ing masruk sapa insanun menungso wawa hali utawi masruk iku sogiro nisai cilik suma wujidan uli keri-keri dan temo ake naam jadi tau dan culik cilik ane mulane dijenengi masruk sing dicolong wakat sahabat talan teman-teman wos tetep fil ahadis sohih hati yang dalam biru-biru hadis sing soheh takniyatun nabi utawi ngun yaini kanjeng nabi Aba Hurairah ta ing Abi Hurairah bi Abi Hurairah kelawan Abi Hurairah naam Abu Hurairah juga dikunyai dene Kanjeng Nabi. Jadi tidak masalah mengunyai seseorang laki-laki dikunyai kanthi jenenge anak wedoke ora apa-apa. Utawa wong wedok dikunyai kanthi anak lanange ya ora apa-apa. Ngun dikunyai kanthi ponakane ya ora apa-apa nek pancen ora duwe anak. Dikunyai kanthi liyane ora apa-apa nek pancen dibutuhkan. Kitabul Adzkaril Mutafarriqati utawi kiku kitab pira-pira zikir al mutafarriqati sing pisah-pisah. Iklam ngerti yo anna hadzal kitab astune ikilah kitab antara sumebar fi tetep ing dalam kitab insyaallah lamun ngersake sapa Gusti Allah taala sumebar abwaban ing pira-pira bab mutafarriqatan kang prenco-prenco minal azkari bayane saking pira-pira zikir wa da'awati lan tungo-tungo yu'azimu gedhekake sapa wong al intifa'u kemanfaatane biya sebab azkar wa da'awat insyaallah taala lamun ngersake sapa Gusti Allah taala walaisalan ora ono lah tetep kedue abwaban mutafarriqatan dobitun batas naltazimul kang netepake kita tartiba ing urut-urutane abwaban mutafarriqatan bisa babi sebab antarone mau iku ya mergo kita iki bahasane sumebar tekan dindi wallahul muwaffiq. Bab istihbabi hamdillahi taala sing pertama bab kesunahane muji Gusti Allah taala wa tanailan iya ngegungake alai ngatasi Gusti Allah indal bisyarati ing dalem ngarsane wayah seneng bima kelawan barang ya suru sing nyenengake ing ma iklam ngerti ya anna ustune kelakuan yustahabu dan sunahake liman tajad dadat kanggone wong tajad dadat ingkang mendapatkan lau kanggone wong apa nikmatun nikmat dhoirotun sing pertelo awin dafaat utawa tertolak anu saking wong apa nikmatun kesulitan dhoirotun ingkang pertelo ayas juda yento sujud syukron hale syukur lillahi marang Gusti Allah taala mulur sapa Allah wa yahmidalan yento muji sapa wong Allah ing Gusti Allah taala ayatna utawa ngegungake alih ngatasi Gusti Allah bima sebab barang wa kang ya Allah iku ahlu ahline ma wal ahadisu ta'i biro-biro biro-biro hadis wal asarulan asar fi hadza ing dalem iki iku kathiratun masyuratun akeh tur terkenal. Dadi nek entuk sing enak utawa diadohno saka sesuatu sing ora enak iku apike sujud syukur marang Gusti Allah. Lah piye carane sujud syukur? Siji suci saka hadas, loro ya loro nutup aurat, telu takbir sepisan terus langsung sujud, bar sujud terus langsung lungguh salam. Naam. Lah nek niko
Bal-balan niko kok bal-balan bar nyaduk bal ngalor ngidul terus langsung bar ngegulke terus sujud syukur. Iku ora sujud syukur, iku ya sujud ngono wae. Ya syukur utawa sujud nek ora sujud ya syukur, ora sujud syukur. Merga apa? Merga syarate ora ora dipenuhi termasuk ngadep kiblat. Rawainang riwayatake kita fi sahihil Bukhari ing dalam sahih Bukhari. An Amru bin Maimun An Amr bin Maimun saking Amr bin Maimun fi muqtali Umar bin Al-Khattab ing dalam terbunuhe Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu fi hadis surah ing dalam hadis surah At-Tawil At-Tawil sing dawa anna Umar rasulune Sayyidina Umar radhiyallahu anhu arsala ngutus sapa Sayyidina Umar ibnu ing putrane Sayyidina Umar yaiku Abdullah ila Aisyah dan maring Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yasta'dzinu amri izin sapa Sayyidina Umar ing Sayyidah Aisyah ayut fina ing ento den kubur sapa Sayyidina Umar ma'a sahibaihi sertane sahabat lorone Sayyidina Umar yaiku Sayyidina Abu Bakar lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kene kok nyonidin mergo sareane karone ning gone daleme Sayyidah Aisyah. Falama aqbala mongko nalikane muleh sapa Abdullah kala ngendikan sapa Umar Sayyidina Umar maladaika piye? Qala allazi tuhibbu ya Amirul Mukminin, allazi kang tuhibbu tresno panjenengan ya Amirul Mukminin, duh Amirul Mukminin. Nggih, ngono ya, kados sing jenengan kersakake, azinat ngidini Sayyidah Aisyah kala mongko ngendikan sapa Sayyidina Umar, alhamdulillah. Alhamdulillah iskabiane puji kulillahi tetep keduwe Gusti Allah maka nasai'un ora ana sesuatu aham masing luweh iku luweh utama iku luweh penting ilaiya munggu ingsun mindalika tinimbangane mengkono iku mau ya guys tau tak critakno nalikane sintune Kanjeng Nabi Sayyidina Umar karo Sayyidina Abu Bakar babu mayakulu idza sami'a siyahadiki wa nahiqal himari wa nubah wa nubahal kalbi babu ma babe barang yakulu sing ngendikan sapa wong idza sami'a nalikane krungu sapa wong siyahadiki ing kluruke pitik jago wanahi kal himari lan bengingehe himar keledai ku bengingeh wanuba al kalbi lan baunge asu baung au ngene kaya rawainang riwayatake kita fi sahihil Bukhari wa Muslim ing dalam sahih lorone al Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala idza sami'tum nuhaqal hamir idza sami'tum nalikane krungu sliramu kabeh nuhaqal hamir ing bengine keledai ringkian keledai ya hamir iku keledai fata'awwadhu mongko nyuwono pangreksan sliramu kabeh billahi lawan Gusti Allah minasyaitani saking setan fa inna mongko sedune kewan-kewan iku mau roat weruh sapa kewan syaitanan ing setan wa idza sami'tum lan nalikane krungu sliramu siyahadikati ing kluruke pitik jago fasalu mongko jaluko sliramu kabeh Allah Gusti Allah ming fadli saking keutamaane dika sia hadika fa inna mongko sune pitik jago roat weruh sapa pitik jago malakan ing malaikat ya iki berbeda dengan keyakinane wong Jawa iku duwe keyakinan nek ana pitik kok mluruk sadurunge jam 12 iku ndekne roh setan tapi nek Kanjeng Nabi ngendikane pokoke anggere ana pitik kluruk iku berarti ndekne weruh apa malaikat. Naam
Naam, lani mau himar bengine. Himar bengine iku roh setan. Ruwaina wa ruwainal giwetake kita fi sunani Abi Daud. Ing dalam sunan Abi Daud an Jabir saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah idza sami'tum nubahal kilabi idza sami'tum nalikane krungu sliramu kabeh nubahal kilabi baunge asu ngerti ya baung ora njuguk asu iku suarane loro njuguk karo baung baung iku nek bengi ngene kok lho ning gone film horor wa nahiqal hamir elan bengingai keledai bilaili ing dalam bengi fata'awadhu mongko becik nyun pangreksan seliramu kabeh bilai kelawan Gusti Allah fa'inahunna mongko sedune mengkono-mengkono kewan ya roina podo weruh sopo kewan ma ing barang latarauna sing kue ora roh apa setan diwian ing kono ana ya sebelah pondok kono ana sing ngingoni asu dalan kene iki dhewe akeh asune nek bengi saut-sautan au au mateni wong naam ngene iku berarti dene roh setan ya roh setan naam fasta'id billah babu mayaqulu idza ra'al hariqa babu tawi iki bape barang yaqulu sing ngendikan sapa wong idza ra'a nalikane weruh sapa wong al hariqa ing kobongan nek ana kebakaran kowe muni piye rawainang riwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Asuni an Amr bin Shu'aib saking Amr bin Shu'aib an Abi saking bapake an jadi saking bae radhiyallahu anhum qala Rasulullah ngendikan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitum nalikane weruh liramu kabeh al hariqa ing kebakaran fakabiru mongko takbira liramu kabeh fa inna takbira mongko sune takbir iku yutfiu mateni geni wa yustahabu lan den sunahake ayat wa yen tondonga sapa wong ma'adzalika sertane mengkono iku mau bi du'a il karbi lawan donga karbi wa ghairi lan diane tungo karbi mimma saking barang kodamna sing wis dinginake kita ing ma fi kitabil adkar ing dalam kitabe pira-pira zikir lil umuril aridati kanggone perkara-perkara sing tumiba wa indal ahati lan ing dalam nalikane kesulitan wal afati lan afat naam maja Allahu akbar ya naam iki nek kobongan babu mayakulu indal qiyami minal majlis babu tawi iki ku babe ma barang yakulu sing ngendikan sapa wong ing ma indal qiyami nalikane jumeneng minal majlis saking majlis pelungguan rawain nang riwayatake kita fi kitab Tirmidzi ing dalam kitab At-Tirmidzi wa ghairi lan liyane an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Kala Rasulullah wis ngendikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man jalasa man sapaning wong jalasa sing lungguh fi majlisin ing dalem majlis fakathura mongko akeh fi tetep ing dalem majlis lagatuhu keributane majlis dadi majlis iku kadang-kadang ana ribut-ribut ya rame faqala mongko ngendikan sapa wong qabla ayakuma sadurunge yen to jumeneng mim majlisi saking lungguhane wong dalika mengkono iku mau maca subhanakallahumma subhanaka maha suci panjenengan Allahumma du Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan asyhadu nakseni kula alla ilaha illa yen to ora ana gusti kang patut sinembah kelawan hak iku maujud ila antanging panjenengan astaghfiru nyuwun pangreksan kawula kaing panjenengan watu bulan tobat kula ilaika dumateng panjenengan illa angin gufiro den sepuro lahu kanggune wong sing gelem maca ngene iku mau ma ing barang kana kang ana apa ma fi majlisihi ing dalem majlise wong dalika mengkono iku mau dadi nek ana wong kok bar jagongan kowe nek bar jagongan maca subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik iku dosane ilang
Naam. Qala At-Tirmidzi hadisun hasanun sahihun wa rawaina lan riwayatake kita fi sunani Abi Daud ing dalam sunan Abi Daud wa ghairi lan liyani Abi Daud an Abi Barzah saking Abi Barzah wasmu Naudullah asmane sing asli Naudullah qala kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu bi akhiratin ngendikan bi akhiratin kelawan pungkasan ida arada nalikane ngersakake ayakuma yen to jumeneng sapa Kanjeng Nabi minal majlis sangka majlis ngendikane Kanjeng Nabi subhanakallahumma wa bihamdika subhanaka ma suci panjenengan Allahumma du Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan asyhadu nakseni kawula alla ilaha eng yen to mboten enten Gusti kang patut sinembah kelawan hak menika maujud ila antanging panjenengan astaghfiruka kula nyuwun nyuwun pangapunten kaing panjenengan wa tubulan kawula tobat ilaika dumateng panjenengan. Faqala rajulun mongko ngucap sapa wong lanang ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul innaka latakula yakti panjenengan menika ngucap kaulan ing pengendikan makunta sing boten enten panjenengan takulu ngucapake panjenengan du ing ma fima ing dalem barang madu sing wis kliwat jenengan kok boten nate ngendikan ngoten sadurunge Kanjeng Nabi qala ngendikan sapa Kanjeng Nabi dalika iku mono kafaratun tebusan lima maring barang ya kunu kang ono fil majlis ing dalem majlis tebusan nih mbok menawa ning majlis kono ono wong gegeran ono wong golek permusuhan ya wa rawaulan riwayatake ing hadis sapa Al Hakim Imam Hakim fil Mustadrak ing dalem kitab Al Mustadrak min riwayati Aisyah saking riwayat Aisyah radhiyallahu anha qala sahihul isnad sahih isnate kultu ngucap sapa Imam Nawawi qauluhu bi akharati wa wa utawi bi akharati iku bi hamzatin kelawan hamzah maksuratin sing maksur hamzah maksurah tur maftuhatin tur den patekah wa bi fathil kha kelawan fathai kha akharah wa makna utawi maknane akharah iku fi akhiril amri ing dalem akhire perkara. Naam. Wa rawaina fi hilyatil aulia ing dalem kitab hilyatil aulia an Ali saking Sayyidina Ali qala ngendikan sapa Sayyidina Ali man sapaning wong ahabba sing ngersake sapa man ayuk tala ing yen to den kei timbangan bil mikyala kelawan kesempurnaane timbangan al aufa yo sing sempurna fal yakul mongko becik ngucap sapa wong fi akhiri majlisi ing dalam akhiri majlisi wong auhina yakul utawa auhinen utawa saknaliko yakulu ngendikan sapa wong subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin subhana mahasuci rabbika pangerane pangeranmu rabbil izzati ya pangerane sing mengerani kekuatan amma saking barang yasifun kang podo nyifati sapa wong kafir wong yahudi wa salamun lan selamat alal mursalin muga tetep ing ngatasi para utusan walhamdulillah iskapiane puji iku lillahi tetep keduwe Gusti Allah rabbil alamin kang mengerani ngalam sekabiane. Dadi nek kowe ning majlis maca subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam babu doa iljalis. Babu doa iljalis bape dungane wong sing lungguh fi jam'in ing dalem sekelompok. Dungo li nafsihi kanggo awak dhewene wong iku mau waman lan kanggone wong mau kang tetep ing dalem sartane wong sing lungguh. Rawainan riwayatake kita fi kitab At-Tirmidzi ing dalem kitab At-Tirmidzi an Ibnu Umar. Saking Sayyidina ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kala kalama nalikane kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqumu jumeneng mim majlisin saking majlis
hatta yad'uwa sehingga dungo sopo kanjeng Nabi biha ula'i da'awati kelawan sekabiani bira-bira dungo li ashabi kangguni sohabate. Naam. Dungani Allahumma aksim lana min khasyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asika wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka wa min al-yakini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Apa iki dungane? Allahumma du Gusti aksim pisahno ya Allah jenengan pisahake lana kanggene kita min khasyatika saking wedi dumateng panjenengan, jenengan pisahake ma barang yahulu kang menghalangi bainana ing dalem antarane kita baina ma'asika lan antarane maksiat dumateng panjenengan. Wa min ta'atika lan saking taat dumateng panjenengan, jenengan eksim ya bagekke iku eksim ora dipisahkan bagekke. Baleni Allahumma du Gusti Allah eksim mugi bagi panjenengan lana kanggene kita min khasiatika saking wedi dumateng panjenengan ma barang yahulu sing misahake bainana ing dalem antarane kita baina ma'asika lan ing dalem antarane maksiat panjenengan, tegese diparingi aling-aling antarane awakmu karo kemaksiatan sehingga awakmu ra iso nglakoni maksiat. Wa min ta'atika lan saking taat panjenengan dibagi taat marang Gusti Allah ma barang tubaliguna ingkang nekaake naing kita bi sebab ma jannataka ing swargane panjenengan. Duke ake panjenengan ya dadi taat sing marai mlebu ning swargane Gusti Allah. Wa minal yakin lan saking yakin ma duawi nukang ngentengake bi sebab ma alaina ing atase kita maso ibad dunya ing musibah-musibah dunya, dadi diparingi keyakinan sehingga mudah menghadapi musibah-musibah dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina. Allahumma du Gusti Allah mati'na mugi nguatake panjenengan ing kita bi asma'ina kelawan pengrungon-pengrungon kita wa absorina lan penglihatan-penglihatan kita wa kuwatina lan kekuatan-kekuatan kita ma ing barang ahyaita ingkang uripaken panjenengan na ing kita. Jadi selagi nawae dhewe urip kupinge tetep krungu, mripate tetep ketok, kuate tetep kuat. Mergo kadang-kadang ana wong urip tapi wis ora iso ngrasakno urip, ya. Kok ora iso iku? Iyalah kupinge kopok, tambah tuwa kupinge kopok, mripate blawur, ora kuat lah opo. Nah, mulane nek ana wong kadang-kadang ya aneh. Ana sing terus digawe kartune kok lho ya. Digawe kartun ana wong. Ana wong isih enom mara ning gone dokter takok, dokter minta resep apa? Resep panjang umur. Lho, emangnya kenapa kamu kok minta panjang umur? Kamu ngerokok? Enggak. Ngopi? Enggak. Terus bojone make? Enggak. Sugih? Enggak. Lah kowe njaluk panjang umur lah apa? Matek lah wis enake donya kowe ora ngrasakno. Ngerokok ya ora, ngopi ya ora. Bojo akeh ya ora kok njaluk umur dawa iku ameh nggo apa? Naam. Waj'alhu lan mugi dadosaken panjenengan ing mekaten menika inggih menika pengrungon, peningal, kekuatan alwarisa ing kenikmatan kanugrahan minna saking kita. Tegese jenengan dadosaken menika anugrah kita, anugrah kangge kita. Waj'al sakrona lan mugi dadosaken panjenengan sakrona ing pembalasane kita iku alaman tetep ing atase wong dolama sing dolimi sapa manah ing kita. Jadi kadang-kadang nek ngono babuk kadang-kadang Gusti Allah kowe tau tak critani lah ya, ana perkara ada kesalahan manusia yang dibalas oleh Gusti Allah seketika. Apa itu? Yang dibalas seketika nomor 1 wani karo wong tuwa, dibalas seketika. Tegese ora ngenteni ning kuburan, ora ngenteni ning akhirat, ora ngenteni kiamat, tapi seketika ning dunya. Naam, itu dibalas seketika. Nah, saiki kowe njaluk supaya balesane sangka wong sing dolimi awakmu. Rahasiane apa kok njaluk ngono? Mergo dengan demikian
kowe nek didolimi wong iku dungan mandi tak kandani. Termasuk salah satu donga sing ora ana aling-alinge antarane wong sing donga karo Gusti Allah, ora ana babar blas aling-alinge, yaiku dungane wong sing didolimi. Mulane kowe nek dibales, nyuwun dibales dening wong sing dolimi awakmu. Mergo apa? Dengan demikian kowe terus donga. Aja kok dibales kanthi sesuatu yang mengenakkan. Mergo kadang-kadang ngono, dibales kanthi sesuatu yang enak iku ya ono. Kowe wani karo guru nem, wariku terus dibales karo Gusti Allah dengan sesuatu yang enak. Kowe terus dadi sugih. Kowe dadi sugih. Kowe dadi apa umpamane wong sing wah top. Ngono kan terus tambah ora karu-karuan. Mergo kowe rumangsa bener. Terus tidak bisa melakukan introspeksi diri sehingga kemudian tambah nemen, tambah nemen, tambah adoh sangka dalane Gusti Allah. Tapi nek kowe didolimi wong, kowe merasa tidak berdaya, terus kowe bali marang Gusti Allah, nyuwun marang Gusti Allah, bali marang ketaatan. Karena pembalasan itu segala sesuatu jangan melihat kepada enak atau tidak enaknya secara logika kemanusiaan, tetapi lihat di belakangnya. Mulane ana donga, Allahumma ma qadaita lana faj'al aqibata rusdan. Ya Allah, nek enten panjenengan netepake kangge kula, faj'al aqibata rusdan, jenengan paringi tembe mburine sesuatu yang mengenakkan sehingga aku paham bahwa sesuatu yang tidak enak itu adalah anugerah. Oh, ngono. Ngono lho ya carane. Wangsurna lan mugi paring pitulungan panjenengan nang ing kita alaman ing ngatasé wong ada ingkang musoi nang ing kita. Wala taj'al lan ampun dadosaken panjenengan musibatan nang ing musibah kita fi dinina ing dalem agama kita. Musibah nek trimo urusan donya, bondo donya ora apa-apa. Iso golek meneh. Musibah kok kaitane karo sesuatu sing urusane karo keduniawian, kelangan sandal, santri, musibahe santri iku. Kelangan sandal. Kesandung watu iku musibahe santri, iku rapopo. Rapopo. Tapi kok musibah urusan agama kiamat. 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 Mergo musibah kok urusane agama, iku abot sanggane tak kandhani ya. Abot sanggane. Umpamane apa umpamane musibah urusan agama iku musibah lagi meh salat zuhur lali niate salat zuhur, musibah iki. Musibah. Lagi diundang-undang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi rapat ora wani metu saka rapat mergo sing ngejak rapat wong sing pangkate sak dhuwure wong iku mau sehingga ora wani metu saka rapat. Musibah ya. Musibah. Ameh apa neh? Akeh lah musibah agama iku, akeh musibah agama. Dikon dadi pejabat tapi terus ora iso nglakoni sembahyang fardu. Lho iku lah repot kabeh. Naam wala taj'alid dunya, ya Allah, ampun jenengan dadosaken adunya donya menika dados akbaro hammina, paling gede-gedene ke apa jenenge passion. Wah, saiki makna cara saiki hammina iku passion. Passion, passion niku apa passion? Passion niku kecenderungan. Kecenderungan niku kesenengan. Ya, ojo nganti bahaya. Wala mablagha ilminan, a'udzubillah min dalik, ya Allah. Wala mablagha ilminan, lan jenengan ampun dadosaken donya mablagha in tujuan ngilmune kita. Kowe ana santri sinau getu untuk sinau, ya Allah, aku tak getu sinau ben dadi ngalim. Engko nek ngalim, aku terus iso dadi kiai, disobyo-sobyo wong,
terkenal sak dunia iku mablagha ilmina. Iku berarti dunya dadi mablagha ilmina. Bahaya kowe entuk dunya tok. Lah terus pripun? Ya kowe golek ilmu krana iku kewajiban titahe Kanjeng Rasul, titahe Gusti Allah. Ngono carane. Aja kok wah aku golek ilmu. Soale ngene, saiki iku ya usum, eh? Wong pedot golek ilmu krana angen-angen dunya iku ya akeh. Akeh. Sing akeh malah sing goblok, sing pinter ora. Sing goblok, lah iya lah apa kok ngapalno Alfiyah 1000 bet iku lho. Wong aku ya ora karep dadi kiai ae kok. Lho aja ngono kliru iku. Iku berarti akbaroha min ad-dunya akbaroha min. Lho, kowe nek ngono padha karo muni wah aku ngapalno Alfiyah, engko ben aku ku dadi kiai dugdeng wong karo aku salaman nyucup kabeh. Asyekh. Lho ngono iku padha karo kowe muni aku ora usah lelah apa, aku tak sinau tenanan iku lah apa. Iso maca kitab-kitab gedhe-gedhe iku tak sinauni nganti ngantuk-ngantuk ning langgar iku lah apa, wong aku ya ora bakal duwe cita-cita duwe kiai wae kok. Aku paling yo engko mulih dadi petani dodolan kerupuk lah apa. Aja ngono, kliru. Berarti adunya akbaro hammikum. Dadi gedhe-gedhene kecenderungan wa mablagha ilmikum. Aja. Naam, aja ya, aja. Aja. Tapi piye? Ya kowe golek ilmu. Mergo apa? Mergo saiki wayahe golek ilmu, ngono wae. Ngono, mergo saiki wayahe golek ilmu mumpung isih enom. Engko nek wis tuwa, bedane aku tuwa, aku tetep kudu golek ilmu. Sebabnya apa? Sebab dinggo nglatih utekku ben ora rusak. Oh, gini apa utekem nek rusak gini ya. Lho iki paringane Gusti Allah, iki bentuk syukurku nyukuri Gusti Allah wis maring aku utek kok tak sia-siakno. Oh, ngono lho ya. Engko nek wis tuwa, nek saiki seno mumpung utekem isih seger. Lah sing dipentingno usahane, berarti apa? Ora pencapaiane. Oh, ngono. Tapi ngene iki ora pencapaiane ngene iki. Iki ora kanggo ora dinggo santri, iki ora dalile santri, iki dalile kiai. Ngono, dalile kiai delok santri, "Cung, ayo ngapalno." Kok entuk mbok kongkon kowe kudu hafal 200, kok entuke mau 100. Kowe sebagai kiai yo wis syukur alhamdulillah. Tapi lambene tetep ngucap kowe kudu 200, kudu iso. Ngono kudune aja kok ya wis ora apa-apa 200 entuk 100 lah sing penting wis gelem ngapalno. Lho ganto santri ku kudu sakuwate mergo sing diitung kangelane entuk ngentukno iku mau ora kok akeh sing dihasilkan tapi kangelane. Oh, kangelane entuke ngentukno sesuatu itu menjadi sesuatu ya, sesuatu apa berkah itu. Naam, so benek tuwa iku terus dadi cerita. Ngono lho, wah seneng banget kowe durung tau tuwa sing marai. Kowe saiki ning pondok wis ane kangelan piye-piye lakonono. Engko so benek tuwa dadi cerita. Eling-eling wis ah. Eling-eling titani yo saiki kangelan, tapi so benek tuwa dadi cerita. Kowe so ben tuwa ketemu kancane. Woi, iya no, ate coy. Jo, wah, gue debian neng ngaji gini ngantuk ya Jo. Wah, anting gini ketepu. Wah, kok iso saiki gue dadi ngono Jo. Ngono mesti. Dadi cerita. Gue lah sing tahu Jo, tahu tak kaploki lah Jo. Goro-goro kok gue ngelanggar tata tertib terus dikaploki keamanan. Pasti gue keamanannya aku ya Jo. Ngono iku ya. Ngono iku terus dadi cerita. Nek ketemu terus eleng. Wah, iki debian. Naam, iku sesuatu sing gak iso mbok baleni. Aku nek oleh balik ngono duwe pintu kemana saja nih Doraemon. Wah, aku balik dadi santri. Enak. Wis ah, aku sendiri pian sing ngandani ku tukang jahit pojokan kono iku. Tukang jahit ora tukang jahit Masno iku. Masno iku aku awan-awan ngene iki. Iyalah, Mororono. Ora madrasah tasih aku.
Aku madrasah ning Tasik Agung. Bolos aku krana kepengin bal-balan. Bal-balan ora mangkat madrasah, awan-awan waya madrasah, aku turun delik ning gone pondok. Digoleki abah, digoleki ibu, gak ketemu bareng abah karo ibu karo pabeh ndek biyen usume nek awan turu awan. Wis gak apa jenenge tindakan. Terus aku langsung mulai jipuk bal mororono. Terus dikandani karo masno. Titeni yo, iki enak-enake umur, iku enak-enake sak umur. Kowe gak usah milih. Budi nentu yang ada nih, uangnya saya urut dulu. Enak-enak umur, itu saku yang ini. Kue gak usah milih gon. Nengin dinggon wae, apapun yang kamu lakukan itu pasti menyenangkan. Masa yang paling menyenangkan. Jari ini mas, ah, mosok mas, tukang jahit kok ngomongnya reno-reno. Buat aku nono malah. Bareng tak eling-eling saya ini pancen iya. Kue neng di wae, itu adalah hari yang paling menyenangkan. Canggumu adalah sekarang. Umurmu saiki, eling-eling. Engko lah iya. Engko begitu kowe rodok tuwek karo panem kon rabi. Begitu kowe kon rabi, let sedelok kon nyambut gawe karo bojone. Eh, kowe mulih gak nggo dhuwit pecucone bojone, mbok lamar-lamar dhewe gak mbok dhuwit. Kiamat ora kowe. Pecucone bojone, bojone sing asale ketok ayu. Kowe nek mulih kok gak nduwe dhuwit. Bawa uang papa disayang. Tak bawa uang papa ku tendang kok. Piye? Lah piye? Kandhani kok wis ah. Kowe kok ngono lek sedih lu. Kok begitu duwe anak? Gua VOC anyar. Penjajahan ngumpuli penjajahan Jepang anak iku. Rumangsane piye? Eh? Tengah wengi isih bayi kowe biasane turu ngorak-ngorok. Tengah wengi digugah bayimu. Tangi oe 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 bojone grudak-grudak. Oh, kowe ora tangi bojone menangis. Meh piye iki? Kowe iku bot anakmu cilik. Engko rada gedhe dijajah neh karo anakmu kowe. Kok ora dijajah iku piye, Pak? Jajan, Pak. Pak terno iki, Pak. Kowe ra ana wong wani ngongkon kowe anakmu ngongkon-ngongkon. La ilaha illallah. Kowe iku dijajah anakmu. Engko nek wis dijajah tanggane. Lah iya. Lah iya. Wong ngono kajahatan ora tau teko. Diundang ora tau teko kok ora dijajah iku piye kowe. Kowe apa ora kudu turu dikentongi tong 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 tong. Lah ya Pak iku lho ora ngerti blas wayahe ngene ndekne wayah Joko ora melok Joko dijajah tanggane kowe. Heh, durung nang kuwi liyane. La ilaha illallah. Wis enak kowe bebas. Entek-entekno entuk enom. Heh, aja kesusu rabi ya tak kandhani kowe. Kandhani rabi iku enake telung sasi pertama enak iku. Kandhani kok telung sasi pertama pancen kowe enak rabi. Eh, seterusnya enak banget. Kandhani berat tak kandhani. Wis ah. Wis terus-terus nok kowe entuk enom. Makane ana jeneng cupetong. Kowe ngerti cupetong? Ora tau ora cupetong. Copetong iku bocah tua nakal. Ono wong sing merasa muda terus ya ono. Wah, sediluk tuwek ya ono. Nek gak kuat kowe tuwek. Makane enak-enakno kowe saiki. Gak usah milih, gak usah milih. Kowe saiki dadi santri ning kene, gak usah milih. Mesti enak. Misal luwih enak timbangane sesuatu yang kamu di hari kemudian akan memilih. Wala tusallit lan ampun nguasakake panjenengan alaina ing atase kita. Man wong layar hamuna sing boten tresno dumateng kita. Ya Allah, kowe tu salit alaikum kok man layar hamukum kiamat kowe, eh ora seneng karo kowe, kok dilalah kowe duwe bos, ora seneng karo kowe. Titenono kowe urip ora enak babar blas. Mulane goleko nyuwuno karo Gusti Allah, Allahumma tusallit alaina la tusallit alaina man la yarhamuna wala yakhafuka. Ora wedi karo Gusti Allah, ora sayang karo kowe kiamat. Yo. Naam, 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 naam. Contone sapa? Contone Nabi Yusuf. Nabi Yusuf iku tau dicoba Gusti Allah. Tusallit alaihi man la yarhamu wala yakhafuhu. Ora wedi
ora tresno marang Nabi Yusuf ya ora wedi karo Gusti Allah. Iku tahu. Naam. Babu karohatil qiyam utawi iki kubab kemakruane jumeneng minal majlisi saking majlis qobla ayat qura sadurunge yen to dzikir Allah ing Gusti Allah taala. Dadi kowe nek ameh metu sangka majlis dzikir. Mulane nek ana wong bar ngaji, kiai-kiai ning kene biasane wallahu alam bisawab. Iku apa jenenge siji bentuk kepasrahan, nomor dua bentuk zikirim para kiai marang Gusti Allah. Rawain ang riwayatake kita bil isnadi sahih lawan pira-pira isnad sing sahih fi sunani Abi Daud ing dalam Sunan Abi Daud wa ghairi lan liyani an Abi Hurairah ta saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah ngendikan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah ta'ala fi illa qawmu ammith li jifati imarin wakana lahum hasra. Ma min qawmin ora ana qaum yaqumuna sing jumeneng sapa qaum min majlisin saking majlis la yadhkuruna kang ora nutur sapa kaum Allah ing Gusti Allah taala fi tetep ing dalam majlis ila angin kamu padha ngadeg sapa kaum an mithli jifati himarin saking sepadane jifati batange himarin batang himar keledai wakana lan ana laung tetep keduwe kedue kaum hasrotan iku apa rugi ya, rugi mergo apa mergo nek kowe nutur Gusti Allah jarine Sayyidina Umar dusanem disepuro walau senajan mithla mithla apa jenenge jabali tihamah ngendikane Sayyidina Umar senajan dusane ngupamani Gunung Tihamah. Gunung Tihamah itu gunung gede ning kene Madinah kono. Naam rawaina fi Nabi Raira riwayatake kita fi ing dalam perkara iki Nabi Raira sang Nabi Raira aidan halim alihan Rasulillah sang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala mangko ada man sabaning wong kok ada sing bangkit sapa wong makadan ing panggonan jagong lam yadkur ora nutur sapa manallah ing Gusti Allah taala fi ing dalem maq'ad kanat mongko ana alai tetep ing atase Gusti Allah minallahi saking Gusti Allah tiratun tiratun kekurangan wa man sabaning wong ittaja'a sing bangkit majaan saking gon turu layat guru ora nutur sapa man layat guru ora nutur sapa manallah ing Gusti Allah taala fi ing dalem maq'ad kanat ana alih ngadase wong minallahi saking Gusti Allah tiratun kurang kowe berarti utang karo Gusti Allah tangi turu ora muni alhamdulillah illazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur utawa kowe muni alhamdulillah utawa kowe ngolet muni Allah utawa kowe lungguh alhamdulillah utawa amasyaallah utawa subhanallah utawa la haula wala quwata illa billah tangi turu kowe lungguh bareng-bar lungguh kowe ora muni alhamdulillah utawa ora nutur asmane Gusti Allah kowe utang karo Gusti Allah tiratun tegese utang ya kultu ngucap sapa ingsun Imam Nawawi tiratun bikasrita wa takhfifir ra wa manau naksun kurang wa gila tabi'at tab'atun tab'atun ya tabi'ah wa ya juzulan menang ayakuna yen to ana apa ayakuna yen to ana apa kelakuan hasrotan iku kekurangan kama kaya barang fi riwayatil ukhra ing dalam riwayat sing meneh dadi sing jenenge tiratun iku kerugian ora entuk apa-apa kowe rawai nang riwayatake kita fi kitab at-Tirmidzi ing dalam kitab at-Tirmidzi an Abi Hurairah saking Abi Hurairah aidon halim mali anin nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala
Majalaza kaumun ora lungguh sapa kaumun kaum majlisan inggong lungguh lam yad guru sing ora nutur sapa wong Allah ing Gusti Allah taala fi tetep ing dalam majlis walam yusallu lan ora maca selawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ing dalam mengkono majlis illa angin kana ono alaim tetep ing atase wong-wong iku mau tiratun kekurangan fa insya'a tegese yo iki dikoyiti sing jenenge tira iku terus piye efeke fa insya'a lamun ngersakake Gusti Allah azabahum ngazab Gusti Allah hum ing wong-wong sing duweni tira wa insya'a lan lamun ngersakake Gusti Allah ghafara mongko nyepura Gusti Allah laung kanggone wong-wong sing duweni tira. Naam muga-muga ora ya, mulane mulane nek kajatan iku mesti disolawati. Apa sebabe? Ngono ya, kowe nek ditakoki karo wong. Apa sebabe kajatane wong NU nek wis bar kok mesti salam apa piye? Allahumma sholli ala Muhammad terus liane terus muni Allahumma sholli alaihi terus ngadeg bubar. Apa? Dasare iki majalasa qaumun majlisan lam yadhkurullah ta'ala fi wa lam yusallu ala nabiyyin fi illa kana alaihim tiratun. Jadi ben ora ana tirah selawat bareng-bareng. No pinter terus saiki malah karo santri-santri diplesetno. Jari ini solawat bubariah, mergo solawat kanggo bubarno majlis. Naam. Qala at-Tirmidzi hadisun hasanun. Babu dzikri fit thariq. Banter-banteran lah uwes. Babu dzikri utawi kiku bab dzikir fit thariq ing dalam dalan. Ruwain ang riwayatake kita fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni. An Abi Hurairah sanging Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sanging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ma min qaumin ora ana sangka kaum jalasu sing padha lungguh sapa kaum majlisan ing majlis lam yat guru kang ora nutur sapa kaum Allah ing Gusti Allah azza wa jalla fi tetep ing dalam majlis illa kanat angin ana alaihim tetep ing atase kaum tiratun kurang wa masalah kala ora mlaku sapa rajulun wong lanang tariko ning dalan lam yat kur sing ora nutur sapa wong Allah ing Gusti Allah azza wa jalla fi tetep ing dalam tarik illa kanat angin ana alaihim ing atase wong tiratun kurang dadi nek mlaku wiridan kowe jajal lah kowe wis tau ana sing jajal yo Mbak Bisri ku wiridane zaman dadi santri wiridane Alfia jajal ya kowe sekali-kali kowe marane pondok Kasingan mlaku tekan gone pondok tekan gone nggurine toko bakti ngerti toko bakti roh ya roh tekan gone toko bakti dadi kok metu kok pondok 500 bed tekan gone kono pas 500. Gua mulai 500 neh. Iku pas latihan pertama. Saya suwe mangkat 1000. Mulai 1000. 1000 bet Alfiah iku. Ngono iku terus. Gua suwe-suwe wis ahli. 1000 wis ahli, mlaku kono tekan kono wis ahli terus diganti neh tantangane. Maju kok pondok Kasingan maju, konggone kono mundur. Mundur tegese apa? Mundur diwaca kongguri. Naam, jajal ya kowe, sekali-kali jajal ngono lho. Napak tilas. Ngene ditakoki, "Lha apa, Cong? Napak tilas hari santri." Sing mbok tapak tilasi sapa? Mbah Wisri. Nate gadah wiridan ngene kula tak jajal melampah keng Kasingan dugi sawahan. Kasil pura kowe entuk pirang bed. Nek kowe entuk 1000 bed top kowe, bolak-balik 2000 top. Naam, babu dzikri fitari iku mau ya. Iku dzikiran lah senenganem karek senenganem apa? Senenganem apa? Umpamane senenganem sing gampang-gampang. Nasoroyan suruh nasron bahwa nasirun ngono terus andalan-andalan ya monggo kowe ning dalan dikai duit uang. Kok tulung-tulung lah apa Kang? Gak ada duit ya. Wa rawain al-niwayat lagi kita fi kitab Ibn Sunni wa dala ilin nubuah
Aa wa dalailun nubuwah lan kitab dalailun nubuwah lil Baihaqi ketua Imam Baihaqi an Abi Umamah sanging Abi Umamah al Baili rahimahullah. Kala ngendikan sapa Abu Umamah ata teka Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sapa Malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam. Wa wali utai Kanjeng Nabi iku bitabuk nenggone Tabuk, lore Madinah sithik iku jenenge Tabuk. Faqala, "Ya Muhammad, izat saksenono jenazah Muawiyah bin Muawiyah, ing jenazah Muawiyah bin Muawiyah Al-Muzani." Wa kharaja, mongko metu sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa nazala Jibrilu lan tumurun sapa malaikat Jibril alaihi salam fi sab'ina alfan minal malaikati ing dalem rombongane 70,000 minal malaikati saking para malaikat. Fa wadoa mongko nyelehake sapa malaikat janahahu ing suwiwine malaikat. Malaikat iku ana sing suwiwine loro, ana sing suwiwine telu, ana sing suwiwine papat, ya ana sing suwiwine ewonan ya. Nyelehake janahahu al-aimana kang sisih tengen alal jibali ing atase gunung. Fatawadu'at mongko nutupi apa janah al-aiman alal jibal. Wawadu'a janahahu al-aisar lan nyelehake malaikat janahahu ing suwiwine al-aisar sing kiwa alal ardina ing atase bumi-bumi. Fatawadu'at mongko ketutupan mongko nutupi apa janah al-ardina ing atase bumi-bumi. Hatta nagara ila Makkah wal Madinah sehingga mirsani ila Makkah maring Makkah wal Madinah lan Madinah. Fasalla alaihi mongko salat alaihi ing atase Muawiyah bin Muawiyah al-Muzani sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Jibril wa malaikatulan malaikat alaihi salam. Falamma faragha mongko nalikane pungkas sapa Kanjeng Nabi lan para malaikat kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi, "Ya Jibril, duh Jibril, bima sebab napa balagha Muawiyah tuazil manzilah balagha tu Mekah sapa Muawiyah tu Muawiyah hadil mangzila taing ikilah panggonan kok ngantos top ngeten iki pripun disolati malaikat semuanten katae disolati nabine Gusti Allah kekasih Gusti Allah iku kok iso sebabe apa kala ngendikan sapa malaikat Jibril bikira ati qul huwallahu ahad qaiman warakiban wamasyian bikira ati ngono iku sebab macane Muawiyah maca kul huwallahu ahad tegese surah al-ikhlas kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad entuke maca qaiman hale jumeneng wa raqiban lan hale numpak wa masyan lan hale mlaku wiridane kul huwallahu ahad. Naam ya topiki babu ma yaqulu idza ghadiba qala wallahu a'lam bissawab.